Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu dhumateng Bapak para pinisepuh miwah anem jalar pawesrenipun nggih. Nggih. Dene kula namung dipun suwun ros kula sak klimah kapure ndhawuhaken temanten sekalian. Sinten ta kang manggen wonten pendhapanipun keluarga mriki kang maujudipun kemanten putra kelawan putri. Kang keturunan widodari saking kahyuangan cahyane majeng dhateng kemanten sekalian. Dene kembang setaman kembang manca warna maujudipun kemanten sekalian ing dinten Kemis paing mriki. Bapak Ibu sedaya nyenak susani nggih? Nggih. Kemanten sekalian badhe mecatikan. Assalamualaikum salam. Cipta rasa sejati-jatine rasa. Kemanten sekalian nukulake rasa ngrentekake raga njumbuhake pakertining budi. Nyanyuwun mring Gusti Kang Maha Wiji mrih tentrem rahayuning bebrayan. Mugi kaparingan wiji apa ta wujude? Wujudipun si jabang bayi lanang kelawan wadon ingkang lair putra dadi putra ingkang utama. Ingkang lair putri dadi putri ingkang sejati-sejatining urip ana alam donya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Satuhu punika jawat asta sampun paripurna tanggap ing sasmita paniti busana ibu pinisepuh ingkang utami sigra ngandhane maping adicara Mida Antigo punapa dados werdining Mida Antigo awit mengko pralambita wiwit ing rikalenggan ngantos akhir Risang pinanganten putri badhe ngabekti marang ingkang garwa. Paripurna Mida Antigo masuk ampean sinegegang murwing kawi gantos ingkang cinarita. Menika risang pinanganten kakung ajunjung derajate risang pinanganten putri diajeng garwanipun Kakang Diajeng ayo siramu tak kanthi jumeneng ana sisih kiwaku Diajeng Kakang Mas ning nggih Kakang Mas mangestoaken dawuh satu punika nyuwun sewu nggih pengiring mantene disukani margi dikei embong margane pengiring mlebu dhisik Kanjeng Rama katut amundi wontenipun Kendhil Pratala punapa kang dados werdining Kendhil Pratala satuhu punika isinipun tuwirta wening tuwirta sari tuwirta kamandanu tuwirta sari mengko pralambita mugi risang pinanganten hayu kalis ing sambikala lumampah tumuju ngayahi samudraning gesang tuwirta kamandanu mugi risang pinanganten enggal dipun paringi wiji kang mulya wiji kang danu utawi wiji kang suci parandene paripurna hangunjuk tuwirta wening tuwirta sari tanggap ing sasmita Kanjeng Rama katon hamundi wontenipun jindur binayang ingkang warni rekta kelawan sita ingkang warni rekta pratandha sampun antuk sih kalingga mudha jimat panglipis saking Kanjeng Ibu ingkang warni seta pratandha sampun antuk sih kalingga mudha jimat panglipis saking Kanjeng Rama
Kanjeng Rama katon hagendong haboyong marang ingkang putra arsa kalenggaken gading dampar kencana barang dene katen Kanjeng Ibu amatet wijangan kanan kelawan kiring kena den wastani tut muri handayani anjurungi lampah Kanjeng Rama nggih nyohang boyong nggih nyohang gendong marang ingkang putra satu punika paniti busana tanggap ing sasmita sigra ngadani mamping adicara baba timbang punapa kang dados werdining baba timbang satu punika ngopadi boboting kawibawan nanging adiling Gusti boten banjing manut marang ingkang putra ing batos Kanjeng Ibu piye rasane atimu bapakne atiku wis gumolong Ibu ora tak anggap anak mantu senajan putra mantu lenggahing rasa dumunung pangrasa syukur yen kaya mangkono bapakne paripurna tumaping adicara baba timbang paniti busana inggih menika Pak Wijaya Sidra ngadani mamping adicara tanem jero katon kumrawining astanira Kanjeng Rama amatek wijangan kanan kelawan kiring anakku nggih dole rungokno ya Le wiwit dina iki nggih siramu tak wisuda dadi pangembating praja tegese dadi kepala keluarga ya Duli besok yen kagungan putra aja nganti banjing banut marang putra putrimu ya Le demene manembah marang Gustimu liwat agamamu ya nggih anakku Kanjeng Rama pangestokaken dawuh Kanjeng Rama nanging sampun ngantos wonten pedote anggenipun Kanjeng Rama gegulang gula wentah dhateng ingkang putra iya nggih iku wis wajibe wong tuwa satu menika paripurna lumamping adicara tanem jero paniti busana semadya hangatane lumamping adicara kacar kucur punapa kang dados werdining kacar kucur satu menika dudu sanak dudu kadang dadi sedulur apa tekan dadi isine satu menika jagung kawak dele kawak gode kawak kapas kawak lan arta kawak amungke wala manungku puja ngartanipun Gusti kawak beras parine kawak donya branane tegese okeo donya branane diajeng garwanipun Kakang diajeng Kakang Mas niki Kakang Mas mangestokaken dawuh ayo diajeng siramu tak kanthi iki guna koyanggone Joko Sedana Padi sandang kelawan pangan diajeng tampanono diajeng Kakang Mas niki Kakang Mas pangestokaken dawuh Kakang Mas ayo diajeng tumuju ngarsaning Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama satu menika kacar kucur sinimpen centong pedaringan Kanjeng Ibu iki guna kayanggone Joko Sedana Padi sandang kelawan pangan Ibu tinampi Kanjeng Ibu mugi dados sarana anggen kawula lelumban ngayahi samudraning gesang anakku nggih ya anakku bakal sinimpen centong pedaringan nggih aja nganti obalan owah yen dudu kersaning Gusti kang obalakan ngowah ya nggih anakku Kanjeng Ibu mangestokaken dawuh paripurna sinimpen centong pedaringan menika paniti busana sigra ngandane mamping adicara dahar kembul punapa kang dados dedaharanipun satu menika sekul panjang punjul mugia panjang ilang mugia punjul ilang punjul balak sengkalane punjul sukertani parandene sekul panjang punjul anulak balak sekengko sengkala
Satu punika sekul bunar anggambarake batos kang unar-unar. Mugi saged lebar luar ing dinten Kemis menika. Parandene sekul kuning. Amungke wala muli petri sedherek ingkang rupa kuning kang jangkung wiwit donya ngantos delahan. Paripurna mapaing adicara dhahar kembul paniti busana. Tanggap ing sasmita sigure ngandhane mapaing adicara hangunjuk serbat degan. Punapa kang dados wardining serbat degan satu menika. Amangke kala risang pinanganten kakung dalah putri nuwun ngarsanipun Gusti Kang Maha Wikan. Mugi enggal dipun paringi momongan. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestuaken dawuh. Ayo siramu tak kanthi ngunjuk serbat degan Diajeng. Supaya awake dhewe enggal diparingi momongan. Kakang Mas nggih Kakang Mas mangestuaken dawuh. Satu punika paripurna ngunjuk serbat degan paniti busana ibu wili sepuh ingkang utami tanggap ing sasmita sigura ngadhane lumampahing adicara pangabekten. Manten putri deh burine. Lah kerisnya dicepot dok. Keris cepot, keris yang buri dok. Satu punika duwung kalolos dening panjenenganipun ingkang garwa. Awit badhe sowan ngarsaning Kanjeng Rama datan prayogi. Lamun toha sikep gegaman. Canela ugi kedah uang saking angganipun risang pinanganten kakung dalah putri. Kawistara hanjengku ngabyantor anggur kopi pewadonipun Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama. Lamat-lamat dumalengi sasmita. Kanjeng Ibu Ibu kang gembol kula danguning sangang Candra Dasa Haribu. Aku biyen nang alam kandungane ibu suwene 9 wulan 10 dina Ibu. Nanging ngantos diwaca Ibu. Ngantos sepriki niki kula dereng saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu. Kula ngrendana jupeting pangertosan kula Ibu. Suwan kula marak ngarsaning Kanjeng Ibu kula nuwun agunging pangaksa makunjalo sepura Ibu. Awet damel repote Kanjeng Ibu wiwit alam kandungan ngantos madya padha alam padang Ibu. Kadya suman dalaracane ngati banyu geme kang putra sanjuga tumete jerat waspane tan wajroning kalbu ngondo-ondo sajroning kalih Bapak kula ingkang ngukir jiwa raga kula Bapak Santo ingkang putra suwun agunging pangaksa wakunjalo sepura Bapak awit nalika lair procot kabopong-bopong Kanjeng Rama nalika lair procot datan wigah-wigih Kanjeng Rama kegulang gula wentah urip-urip marang kula Bapakku
besok kapan aku bisa balas budi marang Kanjeng Rama. Nanging dinten menika kula sampun kaladuk kapundhut garwa kula sampun omah-omah Kanjeng Rama. Kula teksih nyuwun agunging pangaksama ingkang angka kalih nuwun donga pangestu Bapak. Aku njaluk pangestumu Bapak. Mugi saged guyub rukun atut runtut gampang gancar nggonku golek sandang kelawan pangan Kanjeng Rama. Anakku nggir sekabeh ngaturmu tak tampa ya nggir. Nanging bapak kelawan ibu bisane mung ndongakake ya nggir. Muga sedya suci kang mbok candhi bisa kaleksanan. Lestari nggon kita jejodohan ya nggir anakku. Kanjeng Rama mangestokaken dawuh Kanjeng Rama. Jon tampa panyung kemira muga antuk berkaing Gusti anggene roba rahayan. Sagunging para lega paripurna mamping adicara pangabekten adicara sungkeman pratandha sampun paripurna lumamping adicara grobongan satuhu trepindha jurika panggih warangka bebasan getih rong tetes daging rong tempel wis panunggal nunggal tekad nunggal sedya nunggal karep. Paraning sedya saperlu lelayaran tumuju ngayahi samudraning gesang pramila. Dumateng panjenenganipun Den Bagus Mada ingginipun mundhut lamaing permunda silaing wong akrami kalian Nimas Ayunobi ugi tansah manggih yuwana lestari anggenipun jojodohan. Salajengipun kawula ngaturaken gunging panuwun mugi Gusti tansah handayani dumateng kawula sami. Matur nuwun.